Bisa aja pejaratan man. Lagi minang wingi, lagi bulan mau kunti anak peteng. Cari pengenang pejakin. Wis gak lura sarka cedat kini. Ra. Jadi kunti anak itu anak mana nih? Darah ini kunti putu. Aduh, iya. Iya, iya, iya. Ya syukurlah ya. Maaf, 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 maaf. Maaf, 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 maaf. Iya, maaf, di. Maaf, maaf. Nangkubune mau kesingkene. Bu mendekatkan mana dengan cekacodok? Ah, undangan enggak? Oh, angger baik. Kamu udah undangan? Aduh, yang angger baik popo gimak kemit cek. Ah, yang kemit bakal kongkongan. Angke gak pamong pada blekopo. Pamong gak edan. Angger baik kemit cing bebaku mah. Wah, kajian ika. Hey, wah, kajian tukar baik kan? Kajian ika metua mana? Wes. Di si kubu dia kau. Iki. Jangan kubu cerai ini petang ya beli karton. Cengok ini. Maaf, maaf para pamong, anu para siapa kan? Iya para pinangeran, Sumangga. Semoga sedaya mawon kop pada dodok kop. Ah, kop pada dodok nih. Salah. Ya karena jatuh di kop. Ipa dodok macam kop. Tapi serok pada dodok. Oh gitu toh. Ya, ya toh. Kau tahu? Ya tahu. Udah tahu kau nanya. Ah sih sih tak. Ya sudah mari. Ayo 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 mangga mangga para pinangeran khusus segi mangga serok diaturi dodok. Ah onon. Diaturi linggi, diaturi jagong. Lala. Sira yang hormati tamu setan, tamu adalah raja setan jurik nih. Keper cira, serok pada dodok, sing rapi, sing sopan, sing tertib. Tolong awas kunun ya, ya aja pada rebutan. Rebutan apa? Ya kunu papan panggung dipangani. Jalan kau sira. Yang tasi mati, lolo ada tembelak ke juri. Wis gak dodok bodigar, bodigar kecendet. Cak dodok sira. Aduh, kang lurah, kang kowo, aja gampang-gampang ngongkon kula, kula malah gimen. Ayo wong wadon bae. Ih, lagi palang merah, lagi datang bulan bokatan cer. Maaf, maaf polis, polis yo. Orang sengaja putu dewek. Aduh, kareng bareng-bareng nyedot bae. Aduh, jar tulis setan. Jar tulis korupsi bae, bocah gak diglimpakaket. Lurah. Nun. Rombongan apa sih? Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Makanya ya aku super priwurun. Kau dingin, kau dingin. Bari gak diwarai apa sih sutradara? Kau ada. Ini pinangeran si Cirebon. Pinangeran? Kamu sering mencerponnya kok bilang ketua. Astagfirullahaladzim. Ladim. Kau mau beli kelemotar. Cik. Ih. Salah sewu dina pinangeran jeb beli weruh. Maklum kita mau nentas turu. Waduh. Ya, tadi matane masih ramyang-ramyang. Ya, kula maafaken nggih. Sudah kalau orang gede ngomong jangan protes. Ya wis rap. Sudah meneng. Ya, semangka cucuk. Cek. Bocah nih. Pangeran Suryanegara? Iya, iya. Karep apa? Loh. Lah. Bu, ya. Ada apa dasare Suryanegara keiring dening kabeh para pinangeran ya. Atus sing Cirebon sampai tekaning sumber iki sing sejatine oleh perintah. Berkenan kelawan anane pembangunan ya. Sing pembangunan mau tan lian iwal pembangunan Masjid Agung kang lokasi ananing Demak lan uga pendopo dalem kang lokasi ananing Cirebon. Tadi tentang pembangunan. Ya. Yeah. Bokat kurang tenaga atau kurang pembantu kanggo nglagani tukang anak usana. Siap. Dadi sampean ki wis nyiapaken para pamong. Wis tak siapaken, lurah wis tak gerakaken priwen kuno lurah. Iya. Yeah. Syukur lamun sampean wis nyiapaken tenaga kanggo bantu ning kesusahane wong Cirebon. Tapi dibalik iku dudu masalah tenaga bae sing dibutuhaken. Oh, dudu tentang tenaga baik. Iya. Berarti tentang materi. Bener. Bukan kurang semen ngomong. Bener. Pirang mobil maning semene. Ya, maka semen wis pirang-pirang ya. Patah. Tak kaya-kayane wis luwi ya. Oh, bokat watu. Dianggap cukup. Patah dudu.
semen beli, wapura, apa sih dibutuhkan? Sing dibutuhkan, iki tentang bahan baku kayu. Oh, barang bahan baku kayu, ora kurang maning, durungan anak jam. Oh, tadi rehning sumber iki keceluk ya, merupakan sumber saking anane kayu. Ya, ya, ya. Lagi keperintah kongkon. Jaluk bantuan kelawan kubu sumber yen Cirebon iki mbutuhaken kayu. Oh, dadi pembangunan iki durung ana kayune. Wara iya kok. Ya wis bokat kurang kayu mau ni kurang. Digawakaken pirang truk butuhe. Pirang truk butuhe kayu mau ni bokat. Kayu mau ni. Iya. Ya aja mau ni maning kayu jati pirang-pirang sampe ada maning. Bokat kayu jati pirang becak, Rong. Jaluke pirang becak kayu jati. Tepat sing dibutuhaken bahan baku mau iwal kayu jati ya kanggo nopang bangunan kang loro mau. Iya to legah. Pak Kuwu sampean ngomong ke sing rada mancing akal. Prinsip mangkurung bangunan ge mang saya kayune cuma becakan. Iya ya. Bakar. Bokat pirang mobil, pirang mobil, pirang kipik, pirang kipik. Sing dibutuhaken ora kipikan, ora tekan ya. Sing dibutuhaken kanggo nopang bangunan kang loro mau cuman sewiji. Ya. Cuman sewiji. Iya. Mung cuma sewit bener. Tapi sing ngiras cukup kanggo nopang bangunan kang loro mau. Ih, ora dongeng ta kira-kira ngomong ge, ha? Orang lindur tak sampean ngomong ki. Kiki atas dasar perintah sakring Kanjeng Sunan Kali, ya ra, ya. Jare Kanjeng Sunan Kali, anak sawijining wijati tepate ning wewengkon daerah sumber ya. Wijati mau najan siji tapi bisa kanggo nopang bangunan kang loro. Cakame negara, tangiara. Apa sih? Apa mungkin konon kah? Kayu jati cuma siji bisa kanggo nopang bangunan kang loro. Iya. Kaya-kaya orang mancing akal kan lurah. Menurut emat kula, yo apa kudu emat to? Kula kesiring kontrol. Iya. Kayu jati ki memang kayu ki akeh sing gede-gede. Bener. Pirang-pirang. Cuman gede-gede ning kayu ki paling gede-gede ning garong kepo. Iya. Beli mungkin lamun kayu sawit kanggo nopang rong bangunan. Bener. Langka bakal sing gedene semono makmu. Sing gedene sing kanggo nopang bangunan kang loro ki. Langka. Aja bohong, Rat. Yungkin ki ucapane Kanjeng Sunan Kali, ya. Eh ya paken ucapane Gusti Sinuwun Sunan Kali ga. Pangeran Suryanegara yang pada bae menusa. Lah. Ari menusa mah perhitungane ki maksa beda apira. Bakal siji ditambah siji yang pada bae loro. Loro. Jare kita loro ya termasuk jare Sunan Kali ga loro. Loro iya. Jare sampean yen Kanjeng Sunan Kali iki pada sifatnya manusia ya. Ya iya. Tapi bakal Kanjeng Sunan Kali iki sejen ya. Segala perhitungannya bakal meset ya. Segala apa sing dikandak ini Kanjeng Sunan Kali iki pasti tercapai lan terlaksana. Karena apa? Kanjeng Sunan Kali iki merupakan manusia pilihan. Sejen karo kita-kitahan, Ra. Ya iya. Wis jare kula mamakanen bae. Bakal garap jalu kayu jati secukupe ya secukupe bae. Angguran ora. Tapi pirang uwit. Oh. Sing primancing akal alasan sira ya. Iya. Ngomong sok butuh pirang tekika pirang kipikika arep bae dijaluk siji bae ngomongnya langka dimancing akal alasannya sira kira kang lurah kardene kena bae bukan bukan jaluk siji bae kardene kena bae ayo kubu terserahkan kubu ya sehingga kuasa kubu iya Pangeran Suryanegara hari munggu jare kita mau secukupnya baik kayu jati los tak kena kabeh kang anane sumber butuh cuman siji tapi wit jati siji mau singiras bisa kanggo nopang bangunan kang loro perlu akeh iya jare kita mah bokat ora cukup ya ora bokat ora cukup berarti izin lan wirange atas nama kubu sumber uga pamong desa kang anane sumber langkah apa kayu jati sing siji mah masalah izin masalah wirang ditanggung ning Kanjeng Sunan Kali ditanggung ning wong Cirebon sing penting sampean bisa nodokaken endi wit jati sing siji mau sing iras bisa kanggo nopang bangunan kang loro aja mrengkal sira langkah langkah witan jati sing siji kanggo nopang bangunan kang loro mau wah ih
Kardina kenapa? Kima ya bokat. Kuhu sumber ki dijaluk broli ya. Tak bayari pira regane ki jati mau. Srok, pirang miliar, pirang dinar regane. Ngece ora. Pirakan kita ne wong ora sugih duit. Ora butuh duit, ora butuh, ora butuh. Terus maksudnya kuhu? Langka kayu jati sing kanggo nopang bangunan kang loro mau. Kuhu sumber. Ya, bakal sumber iku termasuk apa? Bawahane wong Cirebon. Bakau bawahan iku kudu apa? Kudu nurut lan manut. Nah, ning sekian, atasan lagi membutuhkan sawijining kayu, bakal rasa bawahan bener-bener ngabdi kelawan pemimpin ya. Tinggal totokaken ning di tempate masalah penebangan mengko tanggung jawab kabeh para pinangeran. Priben gini. Ya terserah sampean. Dinakaken kabel isik ini. Kangku bukan dadi keputusan yang jaluk ke siji yang akan diwenakan dengan baik. Wah, kini maning. Oh, si Romo. Oh, orang. Orang hati. Berarti arti nyakakan beli. Hah? Arti todokakan beli. Keputusan yang lurah. Tak jaluk keputusan yang lurah. Maksudnya? Dinakakan apa orang terserah maring lurah. Heh? Ya kayak termandung baik ini sih lah. Ya wis kadene kena baik, mboten jaluk siji. Lamunana iku tak nakaken. Ya iya kena langkane. Ya diglati beli. Dadi iki mah makanan baik. Surya Negara tinggal kembali maning ning Cirebon ya. Sampean ning Gusti Sinuwun Sunan Kali. Yen kayu jati sing kedene bisa nopang rom pembangunan iku langka. Oh, tadi Surya Negara kokon kembali kelawan tangan hampa. Ya, maksudnya duduk tangan apa? Langka kayu jati sing kedene, sing cukup panggo nopang rong bangunan. Rah. Kecuali lamun secukupe anak. Jare Kanjeng Sunan Kaliki anak ya. Lamun Surya Negara kelawan kabeh para kadang pinangeran balik ning Cirebon ya, ngomonge yen ning sumber iki langka wijati sing bisa kanggo nopang bangunan kang loro mau, berarti arti taruni ngendi raine Surya Negara kelawan Kanjeng Sunan Kali. Berarti kerjane kabeh para pinangeran iki seakan-akan orang mengabdi kelawan Kanjeng Sunan Kali. Iya, Pangeran Surya Negara sing di wilayahku kita. Wah, urus lu peluke. Ninti kayu jati sing paling gede. Rah, kian ya. Kaya-kayane apa sing dadi omongane lurah iki ya jelas-jelas ya. Yen lurah iki arep mertahanaken kayu jati mau. Iya kan? Hah? Ada acak keter-keter kan jenak kena bae. Mader jaluk siji duh, rewel temen sing sampeyanku. Bahkan dikar dinyakakan apa di apa sumber. Isin Surya Negara nih, isin Pinangeran nih. Ngerti kita ke? Sekin mau ngerti. Apa? Berarti jaluk kayu jati sing gede kanggo nopang rong bangunan di formalitas. Jadi sing jelas sumber dianggap apa? Lo. Apa? Surya Negara. Iya. Saiki lamun Surya Negara maksa jaluk jati sing cukup kanggo nopang rong bangunan terpaksa pertahanan kita sebab belaka. Hebat ya. Berarti jelas ya dalam hal kian ya sebagai bawahan bakal nantang kelawan atasan. Lura apa boleh buat? Apa boleh buat saat saiki ya kita aja ribut ning sejeroning balai desa ya. Metu, metu, metu ya. Sejeroning balai desa. Wah ribut. Oh bah. Bati kapok bae ora kuno. Ya, ayo mangkat. Oh, wait, cukup. Wait. Oh, stop. Wait,
Waru beli bendera warnanya apa? Lagi apa sih lagi? Bendera warnanya apa? Warnanya putih. Mertandakan apa? Mertandakan nyerah. Nyerah. Eh masih wani sih lagi. Kok kaku. Dudu bae sampean kulaki nyerah dengan secara cuma-cuma, Kang. Demi kebenaran, demi kebaikan ning desa Sumber. Demi kebenaran. Demi kebenaran. Demi kebaikan. Demi kebaikan Kang Kuwu. Apa masalahnya? Ana ning Sumber. Ya. Nih, Kang Kuwu. Cari mugwe kulama, wong perangku ora bagus. Iya, iya, iya. Terus? Cari mugwe kulama, wong perangku blesa keceluke. Iya. Ih, ake Kang Kuwu. Ake rangda gara-gara perang. Bener. Ake anak yatim piatu gara-gara perang. Iya, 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 iya. Ake wong tua pada ngungsi gara-gara perang. Bener. Pribasane Kang Kuwu. Ki, gajah tarung karo gajah. Wah, waya dibuka selembur. Kuculak kulukun mas setan. Maksudnya mah, gajah tarung karo gajah suket sing dadi sasaran. Iya. Rakyat cilik karo rakyat cilik pada gulat orang angger bae. Oh. Angger bae apa? Ya kegawa wong. Oh, jadi aja sampai ake masalah. Ake masalah. Lebih baik kokon dina kena. Kokon dina kena ada paribasane Kang Kuwu. Apa? Ki, tuku beras sekati. Iya. Oh, nyemplung ning kali. Iya, terus. Ari masalah jati mah, arpan dadi, arpan beli. Sing penting sampean wis ngupai. Kukonot. Konon. Ya iya. Iya ya, Jon. Aja toli daripada ribut kaya kene. Ah, aduh keceluk negara. Priwen. Kan kaje desa apa cekana? Ribut bakang. Ah, desa Sumber. Kan kaje negara apa cekana? Desa ribut baik kan taburan BK apalah kaku hudet aja kan iya, nah, iya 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 sing keceluk belasa ku siapa ya hari duduk kampung ya iya ku iya iya Jon nah. Eling dening sira senajana kemit gak mampu ya Jon ya maaf Kang Kuwu ngupai pitutur kelawan aku ya iya tapi senajana sing pinter orang ngupai pitutur berarti pada baik pada baik ya sok ning lebakian ya manfaat lan paedahe kemit najan ning desa pangkat lan jabatane sebagai kemit ya jabatan sing paling rendah tapi mampu tanggung ngelingaken para pamong lan termasuk Kuwu ya ya Pangeran Suryanegara ya maaf Kak anu Pangeran Suryanegara ya. Bokat Kang Kuwu lagi ninggang lagi peteng pendelengan sebab ana sing lagi dipikiraken ya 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 ya, ya. Sumerti, sumerti. Biasa Jon ake pirang-pirang sing dipikiraken beli siji sing dipikiraken apa ha? Masalah umur sik setan iku lho dadi priwet Kang Kuwu Pangeran Suryanegara pokoke yeah. Kita salah lawan kabeh karep Padang Pinangeran jaluk maaf terus setelah perang dihentikan maksudnya Kuwu priwet bakal kuserahkan jati mau apa sing den jaluk maring awakmu dadi sing sebenere ana wi jati sing sewiji gede iya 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 aku kang ngono pang bangunan kang loro iya kaya kayane mampu mengko bakal tak todokaken maring aku sing penting kin todokaken sing paling gede ya, ya. Cukup embu beli nema kin ki tergantung lan terserah lawan Kanjeng Sunan Kali sing penting ning Sumber iki endi jati sing paling gede oh, ya. Sing penting kita mau wis ngenakna ya ora wis nodokaken masalah penebangan gumantung maring awak tuh ya bakal dikerjakan ning kabeh para pinangeran ya ayo ayo merana merana parane ayo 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 anak-anak digati digelati wis sajang lah dari Kang Kuwu mana yuk ya ayo desa lokasi ya he ini Pangeran Suryanegara sawangan astagfirullahaladzim kayu jati kang gedene ora kira-kira delengan mepisuti mepisuti kang pangeran kien sing paling gede bu menurut sepengawruane aku jati sing paling gede ya mung cuma kian iya iya kok kena ngapa dibengket karo lawan putih waduh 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 tobat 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 ya maksudnya kita kepusing konon kak iya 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 oke ya apa dasare witan jati kian tak bleber lawan lawan putih jati kian ki jare wong Sumber mah mengandung keramat oh termasuk keramat jati sing berkeramat yakin ya. Saking tuane ya, kita jati ora dadi masalah yen jati iki didadekaken keramat ya tapi tulunglah ya sampeaken karo masyarakat Sumber
aja sampai terlalu percaya kelawan wit jati. Karena apa? Lamun terlalu percaya kelawan wiwitan iku termasuke musyrik ya. Ya. Orang mengindahkan lan orang percaya kelawan Gusti Allah iku musyrik, dikena ya. Ari didadekaken keramat ya beri apa-apa. Cuman aja terlalu disembah-sembah, aja terlalu disanjung-sanjung ya. Ya ora. Baik, Pinangaran Pati. Delengan lan waspada kaken kaya-kayane bener apa sih dadi ucapane Kanjeng Sunan Kali ya. Berarti Kanjeng Sunan Kali jateke omongane ki beli sembarangan ya Kang. Jare anak ya anak. Kaya-kaya cukup gini Kang kanggo apa nopang bangunan Kang Loro mau ya. Lah ya wis ki mak. Cerek ning witan jati wis tek todokaken. Los tebangan urusannya sampean. Ya. Sampun. Ya wis kita le permisi. Ya. Bukan ada tamu ning di sana. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo rayi. Dipengket ya. Apa sing dadi perintah lan ucapane Kanjeng Sunan Kali ya. Pepadane kita melakukan penebangan wit jati kiyen jare Kanjeng Sunan Kali aja sampai ana sing kari ya. Oten. Iya. Loh. Dadi aja maning oyode. Iya. Godonge aja sampai ana sing kan. Aja sampai ana sing ditinggal ning kene perlu digawa kabeh ning Cirebon ya. Baik iku godonge maupun oyode ya. Carane pripun kudu kan. Nah, bakal ditebangkan mesti kari oyode. Dadi kin mah digali bae dingin oyot sing paling gedene ya. Ya suwek pun mau kudu kan. Ya beli apa-apa ya. Sing penting kita bisa nuruti apa sing dadi perintah Kanjeng Sunan Kali ya. Nah kan oyot sing paling gede ini dingin. Ayo rayi kita kok rayi ya. Awas aja kare bismillah ya. Lo. Masyaallah. Ah kok dingin. Anak lindu, anak gempa. Kok dingin. Aneh ya. Nggih. Yen wit jati kiyen kaya ana nyawane. Kaya manusa bisa ngali-ngali. Coba bisa linggar Kang, bisa geser. Ukuran geser yang dijatikin pira? Wah, jati apa iki ya? Cang. Nah, lokasi ini kono. Aduh, temen geser iki iki. Astagfirullahalazim. Berarti dulu jati sembarangan iki, Kang. Iya. Mendikan aku urek, Kang. Wo. Aja kanan. Wah susulana. Bukat aja sampai aduh baling ning bang desa ya. Benya wo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wo. Kin ki ane temen wit jati ki. Ditebang iki bisa geser, bisa ngali-ngali. Kayak ala nyawa iki ku. Ya mulane sampean nebang witan jati ki aja padu tebang-tebang bae. Ya ora sembarangan ngucap bismillah sing jugil oyot dijatkin. Ya aja cuma nganggo bismillah bae Pangeran Suryanegara. Maksudnya kamu priwe? Witan jati ki mudu disesajeni. Oh. Mudu nganggo sesajen supaya sing nonggoni witan jati ki niki nrima kayune ditegor. Dadi nganggo sajen. Iya. Nganggo suguhan. Nganggo suguhan. Kini ki biasa dipai sajen ya. Iya. Dipai sesaji. Ya. Ya wis lah ya. Senajan kita wong Cirebon ya. Tapi kita melu kelawan adat lan tradisine wong Sumber ya. Mungkin kebiasaane wong Sumber iki selalu ngupai sesajen ning wiwitan kini ya. Bener. Dadi perlu kuno. Ya perlu tumpang poleng ya perlu sesajen. Lamun ngupai sesajen mual bakal kegawa wijatikin diboyong ning Cirebon. Ya kaya-kayane witan jatikin mual bakal rubuh. Ya wis rayi Pinangeran Pati ya, perintahkan si jeneng Pinangeran kokon gulati sesajen. Len tuku sesaji sewernane ya. Kanggo subuhan konon. Ya duwite. Payen duit Kang. Mana nih pasar Sukra ya? Awas aja korupsi siraku. Awas tumpang poleng ya. Iya. Bubur abang, bubur putih. Iya. Loh, sedela temen, Lur. Ih, sirak iki luruh ning kan digelis temen iki. Parak. Iya. Pripun Kang? Oh, ya kin sesajen di sana coba kok kon dipiksa ning kowe. Oh. Sok cukup tak beli, bukat masih ana sing kurang, tari ngomong ya, Wo. Bubur abang, bubur putih wis ana. Ana. Dugan wis ana. Ana. Kendi tutupen dog wis ana. Wah, doge langka siji. Doge langka berarti.
Ah, tumpang poleng wis ana. Wonten. Udut mendi udut iki? Udut iki. Anak. Oh, udut apa kune? Kene udut serutu. Udut serutu. Iya. Eh, udut serutu ku wis ora doyan setan jaman sekian mah. Oh, pada umumnya sing aran sajen suguhan kanggo mengkenen ki udut iki nganggo udut serutu lan kaliyane wo. Kapa udut serutu soten setan jaman 45 setane. Dadi nganggo udut kudang remabang konon. Udut telurat aja kudang remabang makana. Bukan. Sampurna kretek. Ora doyan, ora doyan. Dadi nganggo udut apa, wo? Udutnya sing ana nomere. Nomor. Oh, 76. Ah, ditukuan 94. Beli, beli. Nomere sing 2 3 4. Wah. Wow. 2 3 4 jare bahasa Cina makono Ci Samsung. Iya, iya, iya. Ya wis. Aja ngangkal-ngangkal gak sampean ku. Ah, bener, bener udut kuwen. Ya wis, biar apalah. Ya, mader banget kanggo sesajen kan cuma cukup cuman sebatang len. Aku syarat tuku ya, sebatang bae ya. Apa kok dingin, kok dingin, kok dingin, kok dingin. Kok dingin. Are digongkon tuku rokok jare. Rokone Ci Samsung. Tukune pira? Sebatang. Sebatang. Ki sembarangan temen sampean ki. Maksudnya? Delengan wiwitan jati semono gedene. Iya, iya. Paribasane ki ya, godhong siji, setan siji. Terus epang siji. Durit siji oyo siji ya hantu siji tadi pirang-pirang barang anu pirang-pirang kira-kira jumlahnya pirang jumlahnya 75 setan ini anak-anak ini doa ke temen kumpul setannya kumpul temen ini jatik ini ya ya kumpul ini jatik ini setannya sampai wis metahunan sampai pada dua anak kutu sampai jumlahnya 75 barang anu bakal 75 batang ku pirang bungkus ya maju mundure ku limang bungkus mana ku nukang bakal limang bungkus kan sewida oke barang anu 75 waduh ya kira-kira 7 bungkus ya barang iya barang kita ki bringawa duit terus nang mau kan duitnya kanggo tuku sesajen dadi priwe kene raye yakin mah kapora dicombone bonggan mau ngarah dati masjid ya mau ngarah dati gini mene ya sampean mah nyong bisa bijaksana biasanya he, he. Sampean belum gula apa kini setane jare jek penunggu wit jati ki dirokoni kini beli gelem kini jaluknya Ci Samsu para anu setannya pirang-pirang beli cukup siji para anu kakang suruh negara kita nggawa duit untuk genang tuku sesaji ya seakal-akal sampean cak wah ya ini dene gak sampean sing tipis lambene manis omong ya sing biasa rahayu baca kula baca klok sampean pada hatinya wis gak sampean ngawon gak ah yakin memang kenen ya mater gabri kanggo kita ditahan bakal sing ngupai ya kin kita termasuk ke ibadah karena apa wijati kian iki kanggo pembangunan masjid agung ya kanggo kepentingan masyarakat gawe pendopo dalem ya duduk kepentingane wong Cirebon pribadi ya ya sampun jare ceng rungu ning cikukur ana wong ajatan pok menawa lamun wong ajatan mau nyumbang rokok kanggo penebangan wit jati nunggal iya insyaallah ajatane selamat sing awit esuk tekan sore sing awit sore tekan esuk maning oleh ke bubuan ya, oleh rezeki amin oke bapak tuan rumah ibu tuan rumah bapak Charlin bapak Charlin kini padregoro anggo kula udut dibeli menusa beli doyan untuk Samsung kanggo curik penunggu wit jati nunggal nung tulung pun mah ya sakresane ya beli kan oh koten pun mah bapak Charlin ya ari masalah dipai lan beli mah terserah kula mau wis ngomong ya kan siji kanggo ngelironi kendi sing langka tutupe biasanya karontok bukan mbadi oh tanggung jawab sampean kula mau beli melu-melu nikin ki ya wis kin banget ngomong wis karo bapak tuan rumah bapak Charlin ya Bapak Yono lah kita kanggo nunggu ya sarana lan prasarana sesajen rokok Ci Samsu durung teka yakin mah dimulai bae penembangane ya koten kak ya mau sing wit oyot sing gedene wis dicukil terus ke seblak seblakene rayi ya kuku oyot kuen ya awas rayi bakal wis rada doyong ya bakal rada miring sampeane gage melayu ya bukan kerubuhan wit jati Bismillahirrahmanirrahim. Iya.
Wisnu. Oh, cari kacanya orang. Astagfirullahaladzim. Gara-gara Samsu wedrum tekak ini, Kang. Warkakan nunggu konon kau sedelat maning. Rik, jurik, kau Samsu wes sedelat maning lagi tuku, Rik. Kau kita perlu konsultasi karo penghuni. Mangga, Kang. Humawani kumalacak ganggu tempat panggonan kita. Siapa sih, Kang? Disun Surya Negara. Surya Negara? Bener. Wong sing ngendi sih? Cirebon. Surya Negara apa? Kelawan gumolonge kabeh bangsa ning Pinangeran. Kumawani lan kumalacang ganggu panggonan kita. Apa sing dadi tujuan sih? Sengaja jati tunggal iki perlu keboyong ana ning Cirebon, maksudnya kanggo bahan baku bangunan. Bangunan. Ya. Dadi tulunglah ya. Sira sing sebagai penghuni kang ananing sedoyoning jati nunggal kian. Sira linggara saking wit jati kian ya. Nglati ya panggonan sejene. Sebab jati kin perlu tek boyong. Yena namrana kudu ana mrene. Lho ya wis mesti kian sesajen ya. Jareku sumber yen jati kin perlu tupai sesajen, sesajen wis komplit. Moke rokok disamsue wis tegak. Oh, bagian sepupus kah wis memenuhi syarat kowe jare kula mak. Alhamdulillah. Surya Negara. Ya. Jare basane yen sirat temen tinemenan pengen boyong panggonanku ana sing dadi syarat kang utama. Astagfirullahalazim. Apa maning syarate? Bapak sok ngomong apa sing dadi persyaratan? Bekak ayam ganti karo apa? Pada bekak ayam wujude ayam lo konon ayam terus ayam cemani apa lo mong pai ayam walik mong cilik ayam kukung ayam tuku kagun jadi lira-lira gitu sewot tadi maksudnya ayam apa sing dipengeni? Ayam darah singar ngendong. Kerukan ayam darah singar ngendong. Ya jaman ini ayam darah ayam bibit gak kula lagi duwe Kang. Ayo tinggal pilih jaluk pirang keranjang kula sanggup. Awas aja salah ya. Dok. Bahasanya siluman sejen karo bahasanya manusia. Pripun sih Kang? Ayam darah singar ngendong. Bakal kudu jelas dan kudu terang kayak-kayaknya duduk ayam biasa. Hai penghuni Jatinunggal. Nun. Sekin terang-terangan apa sih dimaksud ning sirane seliramu yen sirang ucap bahwasane jaluk dipunah kelawan ayam darah kang arep ngenduk apa sebenarnya? Bocah wadon prawan sing arep kawin. Ku krungu astagfirullahaladzim. Dadi dipunah ing manusia. Iya. Bocah wadon prawan sing arep kawin. Yang ngelati baling cikukur Kang. Oh konon. Ya wis bagian perawan sing cikukur sing garap kawin. Bocah cikukur. Ya. Mau apa sih? Nyamble wadat lo. Ya wis kono ku bocah karanganyar ku anak buaya Suti. Dulu ngajak bocah karanganyar. Apa sih? Hari jangan nasin. Asin ke sepancin tok baik. Dadi sing dimaksud ning penghuni Jatinunggal pengen dipunah kelawan bocah perawan kang arep duwe laki. Cok ngomong siapa? Bocah kandilangu hadine Sunan Kalijaga rasa wulan lu. Lamun dituruti mong. Priwe bayi. Jaluk punae iwal adine Kanjeng Sunan Kali rasa wulan. Memang meruan ya, yen rasa wulan iki agar kawin. Waduh waduh waduh. Kinki sumpah maneh lamun Gusti Sunan Kali jagane ki ngrungu yen punae adine matak nuruti tanpun. Ya kin terserah lawan Kanjeng Sunan Kali, sing penting kita kembali menyampaikan apa anane lan keberadaan penghuni Jatinunggal njaluke mengkonon. Terserah lawan Kanjeng Sunan Kali ya arep dituruti. Ya sumerah dituruti ya. Bonggane Kanjeng Sunan Kali ya. Bonggane sapa ya Kang? Jaluk
wit jati senunggal kang bakal nopang bangunan loro mau. Bener ya. Yakin risiko nek kok ya. Penghuni jati nunggal sementara tertinggal dingin ya, kanggo nyumponi apakah dadi pinjalukan yang seliramu isin bakal laporan kawan Kanjeng Sunan kali. Ayo ya, sesajene digawa dingin ya. Wis ada teman sesajen mah. Rokone bae pokat ana wong liwat ya. Konon Kang. Ya, ya semangga. Ayo kembali. Tertinggal kari siluman. Selalu mikirakan baik saban dina mikirakan no kayu rasa wulan apa dihati warga di pengantin selalu ngelamu emang bakal si pikir ya jener jare ngomong. Nah ya gak dihormati mama tuan rumah wafat jolah saya resmi maduan mas rumah nakutin mama yang kumpul mas bayu nanti pagi emang Bapak Dewan Mas Roni dan Mas Bayu, oh si paling sayang ini, majikan sepuh ini Bapak Mas Arli. Sarang Mimi Riwana Kedini Mama Wulan, Mimi Wulan Kedini, Bandar Sayu Bos Erli kendang gede sipi Oh, yeah.
ngisi-ngisinakan karo Kang Darmati. Kandang dikriwil nang. Kuku dan Cakap. Sekop mana sih gue, Pak? Tenangkanlah. Tenangkanlah arwahmu. Loh. Maksudnya tenangkanlah arwahmu ku priwen sih. Tenang-tenang apaan rikane? Maksudnya maka Mama Edwin. Apa sih? Pacul bisa ngomong tenang-tenang soten. Iya. Wong wadon si gugur pada metang di kenang wong lan. Kenang lanang tau wak wariak lu kenang banci wak kutepetah ya Allah ya Karim rapi lorolak asing ngirim-ngirim si kenang apa sih ya puas ladas ah ngomong puas ya puas lawas lawas tabungin nyongan apa nyongan apa rika melanang-lanang kukejem apa lanang-lanang kutu tegel tegel-tegel jari siapa subuh mentega mentega tak blubek yo waduh sebulan ditunda nih 7500 jara siapa ya kono jara ya yunur sing pasar bakir wong waduh kita kan ya karo nikono iya munine sebulan ditunda nih 7500 7500 rongo kena mama edwin cukup pada bandingan wak kita ke duduk caping tegel karo wong waduh lagi baso baga 10.000 sekin mah iya. Maksudnya kita bisa nunda nih 7500 ya aja kaken pembuangan aja kaken pemborosan sebab apa zaman sekian urua beli apa sih gara-gara banyu oplosan ake panen gagal zaman kiki akibat apa konon akibat banyu setan ya panennya gawet bulannya gawet bulannya gara si wis panen anak sing durung anak menang gara-gara opo ora eman duwite kanggo tunggu banyu setan kur banyu setan dituku ya akhirnya kan beli keduman pangan pangan pada rebutan dah bebek raya oh kita kijar dek mah butak simbung kanane gara-gara butak riang wak apa sih gara pusing riang apa sih bapak Nedwin tas nang cilaka wak nemu blau i blau tak anggup lambi blau mah artinya nang musibah gara-gara belanja dompetnya hilang wak silah ke dompetnya hilang harapan belanja merogoh duit dompetnya hilang wak asalnya mungkin Clarence rogek barang dompet gua bermacam-macam di sini wak kuno si mantak ketunya ke dompetnya yang kebilang-bilang di sini oh apa-apa kuno Mama Edwin lektor wow 5 lektornya baik wak subhanallah coba bayangkan lektor 5 jero dompet masih anak beli motor Pixen iya nenem motor Pixen motor Pixen nenem iya jero dompet gua udah dompetnya pirang amboan masih anak mana yang beli mulanya ke pengumuman kanggo wong Cigugur gitu lah oh Kuanku mulane gak kita ku sebenarnya maning hal kuanku mulane gak kena naruhan nundaan kudu hati-hati apa maning dompet berharganya isine ya kita ku sebenarnya mah di bank pusing sorten karena sedela maning kena kayu rasa wulan gua arep kedaup jodoh ya arep dari supah reang kini kadilangu kebeli dewekan apa tuh nih bang waraya kok anak wong pirang anak wong lorok cici kacil Goes Selu Ica Kata mencul Loro Jare loro Warayak Cici Pacul Loro Goes Selu Reang Pengen reang ulu ngedumannya cul ya apa sih
Dewi ke dobel nyawa. Oh bayangan iya salang hidup. Kuh artinya kita kupa beranekin na kayu rasa ulan ki sedela maniki arep ana kadaub jodoh. Iya. Ulane timbang pusing. Pusing. Wong pusing sisi gering. Wis gering dalane lara. Apa kan uak? Bakal beli waras konane. Apa? Mati. Mati. Waraya. Oh, labe pacule mati padu jegar pang sapa. Insyaallah ana penggantine. Siapa penggantine? Ya budemen. Sing penting mak kita masih bisa menghormati masyarakat Cigugur khususnya. Terpinggis kini yang nanti tipan wadomong Kang Darman. Bisa cakak-cakak yang gak wakak. Apa sih? Biasa baik. Oh iya. Sing Madan. Madan siapa wak? Madan Rastina. Oh, bokat Madan Papat. Beli. Sing Madan Mimi Rastina. Mantan tuan rumina. Oh, mantan tuan rumah kon wa. Iya, mantan tuan rumah jaluk lawe. Lawe wa ayam. Kali dogasine anak kene mah wa. Anak ta? Anak dogasine. Cicitak beli keduman. Beli keduman dak ari bae. Ai kene. Oh, maksudnya dudu lawe. Minta lagu. Minta lagunya orang duene. Lo. Lagune wong wadon. Kin masa hubungan karena lagune wong wadon. Mi, dadi sing penting barang-barang nikmati. Mau anak bocah sing karanganyar, tulung wa pacul karena Gus sing duwe sukarasa. Kaya ngapa jadi tembangi wa pacul? Karena kita digawe larat dining bocah lanang, rangku pengen jadi jodoh ke priwin dewa. Ya sirana niate priwin rumah tangga sing bener je. Ya wis les nyak karbesin mana ning buyut Jawa. Nah, Jawa, dulung Jawa buyut Jawa puter maning. Sehubungan karena ning kene kan akeh penggemar aneka tunggal. Ayo Mimi Siti. Kangge Mimi Yogi sing duwe Abu Dhabi. Barang Mimi Sangkar sing duwe Oman. Salam spesial kanggo Pagerayu sing ayu-ayu. Mimi Rastina mantan tuan rumah. Kangge Mamat tuan rumah, cara Mimi tuan rumah. Spesial kanggo yang punya kameramen. Asik. Aduh ampun, tulung buyut Jawa. Loku sayang, anak si lelah. Kalian tutup langit delawan bumi. Nyawa Mimi Sangkar wis ganti kekasih. Aha, Mimi Sute uang tua dewek. Barang Mama Ija. Enak kok sing dia suka rasa. Bulan nyekar jaluk pangapura. Ulah nyuruh doa nek ijabah. Ulah dendam sampai kapan dirai nyawang Mimi Yogi wis ganti kekasih. Aduh ampun tolong Mimi Sangkar. Ya Allah Mama Kunci. Mama Ija dulungan nanokus ma'am berpayu laki. Jenggol kembali kasih buat para undangan ya. Salam sayang kanggo wong Cigugur kabeh. Spesial Bapak Ijah wong dua dewek karo Mimi Siti bos racikan. Enok laras. Mimi Yogi sing duwe Abu Dhabi. Barang Mimi Sangkar si Dioman. Mimi Rastina mantan tuan rumah. Percuma sing pengen disunat yen kekasih yen yana. Rasa gandrung kapi luyu yen durung kerudungan sarung. Ya Allah Mama tuan rumah majikan sepuh yen durung kerudungan sarung burung sampurna. Kang Darmaji sudah perapatan sukadana. Ijo-ijo godong kembili, iwak keting dicampur lemi.
jodoh embu si beli, sing penting mimi sangkar ngalami. Jalan kasih sayang, yeah. Ulah nyekar jaluk pangapura, ulah nyuwun doa dijabah, ulah dendam sampai kapan lali nyawa nokus. Wis gandung kekali, aduh ampun, tolong mama Yogi. Disenggol khusus kangge wong Karanganyar ya, dalam spesial kangge Kacung Weryadi sing duwe cilaka. Ego yang nih. Khusus kanggo pager ayu sing ayu-ayu, kanggo pelayan kerasmanan sing gemblang-gemblang, tolong sing kecot aja nyonggoni kerasmanan. Bopat keces kangge mama iya wong dua dewek mimi syuti bos racikan. Enak kok sing suka rasa percuma sin pengen disunat yang kekasih Yuliana. Rasa gandrung tapi luyu yang durung kerudungan sarung. Mimi cangkang si diomang, Mimi Yogi si di Abu Dhabi. Mimi Rastina mantan tuan rumah. Ijo-ijo godong kembili, iwa keting dicampur lemi. Jodoh embu si beli, sing penting bisa ngalami. Cinta langka kasih sayang, yeah. Aduh ampun, tolong buyu Jawa. Anak putus, anak cilera. Asik ayat tutup langit gelawan bumi nyawang lok jepi wis ganti ketaji. Aduh ampun lok jepi susi lawat itu lu mana baju. Bar pernah minta wes sirane wes. Cakumbangan wes tukang kendang wes. Apane maning-maning. Heh. Oh, janjen nyandone mangane nyenoli ya. Iya ya. Badoni joget tinggal miang. Awas sira, awas. Lawan kita sugih duit silam nutang, awas ya. Wes. Goes. Nun. Pengen. Oh. Ya pengen. Yakin pengen. Yakin. Pengen beli merkosa. Merkosa? Iya. Wis campir ras kini. Ayo usana panjang papat. Enak aku nama kerasaku. Ya pengen. Yakin pengen. Ya pengen. Ana los entok lagi yang gerem. Suah. Gue. Nah. Pengen beli mangan. Oh, kin maning jauh teka ya durung mangan ya pengen. Anak pedesan. Darman, pengen beli pedesan. Wah enak kan wes. Sirat doyan. Ya doyan. Yang pada bagi kagak doyan Darman. Jaluk reang ewa. Sirat jaluk. Jaluk. Mungga ah. Ya doyan. Yakin doyan yakin. Yakin. Ya lo sana pedesan tengkorak. Ini. Kagon mantungi sira balunge. Wah! Pengen beli kolak. Nah, iya nge. Kolak? Iya. Ya pengen. Yakin pengen?
pengen belum kolak bu. Ya iya iya lo sana kolak waduh wes ndau pengen joget ya sirah sih nyandang doni mangan yang doli yang joget web loli ya wes jangan pengen joget sirang jogetnya sing bener ya. Oh ya iya masih kurang bener banget ya wes awas bakal beli bener nak kejok sih ya bosan singjang kirut sejati newayang nah dadar gunung pinayu hey. Jangan ulan maka hujan di panglat maka yudirandu bapak ku mamanya cahim pancahina endah tapi babal wayang gori jamantung rasane ngerti aduala duala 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 masih lawasnya kami layana ikanina dari ya. Enak boy bayar gua setan pun orang yang ngarep-ngarep mundur beli mundur-mundur ribut gelok sayang ya bilang enak kesoak ya yang ngarep-ngarep mundur yang ngarepan doai lu siaku bucang yang kagung kau dikit kagok lagi kagok aja dawa-dawa. Oh, cel. Mimi sangkare sampai ke danan. Enak sih rada di dalam. Ai, Kang Goe. Iya ningan. Ana pribasane pelem babang pelem cengkir di pangan kalong. Terus ya rowak. Lho. Sowak. Ya rowak di pangan kalong mah. Sing enak. Aja pelem. Aja. Danas doyan. Waduh ya. Ai Kang Goe. Iya waras. Ana janas nyemplung ning kecomberan. Iya, terus ya bosok. La ilaha illallah. Ya wis nyemplung marakan priwin seminggu bediak kadang-kadang ku bosok. Ya caket dimenani ngora. Oh sejene. Numpak PDB bagian. Ya bagian. Ai Kang Goe. Numpak sepederan dene pegot terus ya melaku ya urang rantene pegot arep redale priwen cul menak kita pengen kandaan kok ada apa rang enak sih mau dari dalang topeng lah iya dah yakin mau kusirang lah iya kita mau pengen dari dalang topeng lah bujang bayaku. Aduh, sirah. Gini kirana. Ya boleh. Iya. Singaran waktu mengejar waktu. Iya. Ya leh. Karena hubungan kita kaya no karena sebulan sedalam mengharapkan ke daub jodoh. Karena dia supah, bulannya sirah lagi ditunggu karena wong desa si gugur. Oh, gini. Waraya. Duh, iya. Mau sirah kau sih joget pengen joget cakin. Beli kejagan kan? Iya anak, no kasih kong ente nih bae no kasih tuh lagunya jewa, abot nih anak bae jewa jare Mime Sangkar si Beoman iya karo Mime Yogi sing di Abu Dhabi pada abot bening anak sampai makan peng luar negeri ku saking apa mau kah? Waraya kok Mime nya aja gak pada bae iya dah dagang gak beli kari-kari anak kaya kaya no kus bae bari Mime Sudi no kasih iya.